Rabi karo wong wedok kan pilihan, sampean boleh memilih satu karena kekayaannya, tapi lek milih sugih tok engko iku awakmu kok dadi babu. Engko sing wedok malah nglamak ngono lho. Milih sugihne oleh, milih ayune oleh, ya apa-apa weh golek bojo sing ayu akhirnya bingung digudhuki tanggoe terus piye. Awakmu bingung ndak nyambut gawe, kelaparan nyambut gawe bojo digodho tangga, lah bingung dhewe awakmu piye. Iya. Apa-apa kon rabi karo artis utawa apa wis, gak apa-apa kayak kudu-kuduan tanggane. Awakmu lak sumpek karepe dhewe khusus. Iya, milih ayune oleh. Milih yang ketiga faktor nasab. Weh golek anak kiai wis enak dadi gus dadakan, ndak apa-apa. Tapi sing ngono engko mesti nglamak, dhek ngrasa anake kiai, awakmu dudu anake kiai. Engko dikongkon awakmu, tolong Dik gawekno kopi. Ngongkon kae dhewe. Kiting tanganmu lah. Wah, aku anake kiai ndak tau ana sing ngongkon kok dadi elek-elek embel-gembel teko-teko ngene kate ngongkoni aku. Lho ya apa sampean? Kon gaeno kopi gak gelem, kon masak ora gelem, wong klang-klang tok. Ora kurang ajar. Awakmu sing elek, sing disia-sia awakmu. Sing terakhir nomor 4 milih wong wedok sing duwe agama. Lah iki sing paling penting. Ya, mek wong wedok ngerti agama insyaallah rumah tanggamu bahagia. Karena dia sudah ngerti mana yang jadi tanggung jawab, mana kewajibannya. Sampean juga tinggal begitu, sampean memenuhi haknya, hak perempuan ini, sampean melaksanakan tanggung jawab sebagai suami yang baik. Papat salah satu. Kowe lek golek papat-papat ya ndak rapi-rapi cak. Golek sing sugih, sing wayu, sing nasabe apik, sing ngerti agama ya angel. Ya. Tapi kok rabi kok papat-papate ndak oleh blas ya mbo lah kon milih ambek merem ta. Wis ayu ndak, sugih ndak, nasab ndak ngerti agama lho kon milih karo merem ta piye. Wis elek ngamukan ngelamak melarat pisan. Aduh melarat donya akhirat cak. Ya lha iku ya dipilih. Soalnya ndak gawe sedina rong dina. Iya awakmu gendaan saiki ngomong ngono ku ya telung dina buyar ganti maneh. Lek bojo ndak ana koyo ngono. Ngono lho. Dipikir Jawa, kok kira-kira duwe anak iki iso didik anak dengan baik kapan ndak. Lho ngono lho. Ya. Bahkan umpamane bojomu gak ngerti agama, masalah khete gak ngerti, wis dadi bojomu ya apa ki Mas metu getih apa embuh. Wah aku ya ndak tau metu pisan, awakmu ndak ngerti pisan, wajib mbok sekolahno maneh. Ya apa? Sampeyan ora iso ngajari, kecuali sampeyan ngerti. Oh mek ngene iki ndek kitab ngene ndek ndak apa-apa ngene iki ngene getih istiqaah iki khet iki nifas. Awakmu ndak ro pisan ternyata. Oh ya apa aku ndak ro pisan, aku ndak teman khet dadi takon aku. Lho ya apa aku ndak ngerti pisan. Sekolahno maneh. Yo ya apa sampean? Mek wis milih bojo gak ana pertimbangane akeh wis. Iki ngerti agamane kaya apa ya. Sehingga ya dadi aja ndelok sugih tok. Oleh sugih oleh tapi iku mang. Ya lek ngerti. Sugih ngerti ya sampean aman sih. Sugih gak ngerti akhirnya maya ya. Dikongkon ngongkon lha iki ruwet. Ya. Sehingga sampean kok akhirnya sia-sia ngono lho. Ya. Dadi kono wong wedok meskipun kaya ngono entek amaliyahnya. Meskipun awan ahli poso, bengi terus Quran, salat tengah wengi ndak mandeg-mandeg, tapi ngelamak nang sing lanang entek lah. Ya. Dihapus semua oleh Allah amal perbuatannya.